أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. Enak wis tak potong-potongan, wis cendek ngono sing dipotong tak kali sak piro. Yuk. 1, 2, 3. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. ولقد أرسلنا lan yakti temen-temen ngutus sapa ingsun من قبلك saking sadurunge sira. Sira niku sinten kira-kira? Ya Kanjeng Nabi ta. Wong niki ayate diturunaken teng Kanjeng Nabi. Ngutus رسلا ing pira-pira utusan في شيع الأولين ing dalem pira-pira golongane wong kang awal-awal sebelum engkau. Aku juga sudah mengutus beberapa utusan. Wong malah Rasulullah niku sing terakhir. Kok. Nggih. Berarti sebelumnya ya banyak kok yang lain. Sebelumnya Kanjeng Nabi. Tapi yang ngono ngalami hal yang sama juga. Nabi-nabi atau Rasul yang sebelumnya Nabi Muhammad juga menerima banyak sekali tantangan atau penolakan dari kaumnya. Wa ma kana lan ora ana apa kelakuan iku yaktihim teko ing rusul apa mir rasulin siji utusan illa kanu angin ana sapa kaum ya syi'il awalin bihi kelawan rasul iku yastahzi'una geguyu iku yastahzi'una padha geguyu sapa kaum, malah yo ditertawakan, diejek, dihina. Kastihza'i qaumika kaya oleh geguyu kaum sira bika kelawan sira. Wa hadza utawi ikilah dawuh wa ma ya'tihim ila akhirihi iku tasliyatun menghibur bahasa Indonesia. Jawane ngaring-ngaring lahu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sabarlah, jangan sedih, tidak usah susah. Nabi-nabi yang dulu sebelum kamu juga begitu kok, dihina, ditertawakan. Namanya juga orang berjuang. Ini maksudnya apa? Ini memberi pelajaran kepada kita semua yang bukan nabi, yang bukan rasul itu, bahwa memang perjuangan itu ya pasti ada rintangannya itu. Sebenarnya namanya nabi sama rasul itu kekasih ya Allah ya. Kok ya enak notok kok, oh gak enak. Itu kan ono gak enak ya. Nabi-nabi kok akeh ujiane. Langge wong barangan niku kekasihne Allah. Tapi Gusti Allah niku mboten sakaken ta. Ndak kasihan ta sama kekasihnya kok. Kan bisa saja misalnya Allah itu jadikan nabi-nabi sama rasul-rasul itu tenang tok, enak tok. Tapi kenyataannya bagaimana? Semua nabi, semua rasul itu pasti ada ujiannya. Bahkan ujiannya juga berat. Nah, justru semakin berat ujiannya juga nanti semakin tinggi derajatnya. Itu pelajaran bagi kita sebenarnya, bagi yang bukan nabi, bukan rasul. Yang memang begitu, orang hidup itu harus berjuang, dan perjuangan itu pasti ada tantangannya, pasti ada kendalanya. Maka jalan satu-satunya apa? Ini ada di sini diterangkan, fasbir wala tahzan. Tidak usah sedih, melainkan harus bersabar. Falasta bi awwali man sukhira, falasta bi awwali man sakhara bi sakhira, falasta bi awwali man sakhira bihi qaumuhu bal waqa'a liman qablahu mithluka. Jadi tidak usah sedih karena bukan hanya sampean yang mengalami itu. Lah kadang-kadang kula sampeyan iki nek nerima ujian koyok-koyok wis paling berat ujian, wis gak ono ujian koyo wis talang pol-polan, gak ono wong diuji seberat ujian yang menimpa saya. Gak ono wong sedih kayak kesedihan saya, nemen pol iki wis ya Allah, boten kuat kula, boten kuat, padahal akeh wong kuat. Padahal akeh wong sing diuji lebih berat dari itu, sampean kan gak ero. Coba dikono takono, dikono akeh. Oh, loro iki wis loro paling nemen ya loro kuwi, penyakit paling parah ya penyakit kuwi jare sapa. Akeh sing luwih parah. Ngono. Paling melarat uripku iki wis paling melarat. Akeh sing lebih melarat saja. Nah, itu kan pelajaran bagi kita. Nabi Muhammad ini diberikan pelajaran oleh Allah sebenarnya ya tidak seperti itu. Cuman dihibur saja atau Kanjeng Nabi ini ya wis paham iku, ngono ya. Kanjeng Nabi juga sudah paham bahwa ujian itu harus dijalani. Jadi wong urip ku ya mesti ono ujian. Lah, sampean sekolah ning dia sekolah ya ono ujiane. Saking ono sing ujiane ku apa, ujian ujian biasa, ono sing ujian sing berat. Ono ujian sing sehari-hari iku apa, biyen istilah lek sekolah madrasah zaman biyen tamrin. Saya tutut tidak sampai bahasa tamrin. Ya kan ono ya tamrinan iku. Ngono. Ya mesti ono ujian. Kepingin munggah kelas mesti ono ujian. Ono tes ya apa kan tidak dites. Tak sangkaaken tiyang lek pun iman teng Gusti Allah, tak sangkaaken tiyang lek pun bertauhid, sudah percaya kepada Allah, tidak usah diuji-uji lho. Apa maneh karo iman biasa kaya awak dhewe. Iman sing wis kuat kaya para nabi, para rasul sing diuji ngono lho, ya. Ya apa ayat ini ku? Di Alif Lam Mim juz 20. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ya jangan dikira kalau sudah mengatakan amanah terus gak ono coba, wa hum la yuftanun. Enggak begitu. Ano kan? Surat apa itu, awal surat apa? Al-Ankabut. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apa itu terjemahannya coba? Apakah manusia mengira bahwa mereka akan dibiarkan hanya dengan mengatakan kami telah beriman dan mereka tidak diuji? Oh. Ya enggak, ya tetap diuji. Ngetes imane sak piro ngoten. Lah, imane awak dhewe iki iman apa? Anu, iman si kelas kelas TK, nek kate munggah nang SD ya kudu diuji. Nek SD kate munggah nang SMP ya kudu diuji. Lah, nabi-nabi juga, bahkan nabi kita, nabi wis paling kekasih-kekasih yang paling disayang oleh Allah, itu juga masih ada ujiannya. Kadzalika naslukuhu fi qulubil mujrimin. Kadzalika kaya mengkono-mengkono, nanti rujuke. Kadzalika kaya mengkono-mengkono suluk. Kok suluk? Pun biyen kan suluk mau sampai tutuk nang awal surat gak ono blas makan suluk, golek teng pundi? Belajar juga mburine iku. Naslukuhu. Naslukuhu nglebokaken sapa ingsun, nglebokaken sapa ingsun ing istihza ngono, lek golek ning ngarep ana sing pantes didadekno rujuk, ai mithla idkhalina, tegese sepadane oleh nglebokaken ingsun at-takdziba ing gorohaken fi qulubi ulaika ing dalem pira-pira atine mengkono-mengkono syi'il awwalin. Nudkhiluhu nglebokaken sapa ingsun ing takdzib fi qulubil mujrimina ing pira-pira atine wong-wong kafir, ai kufari Makkah, tegese pira-pira wong kafir Mekah. Lah ya sing ngelebokno nang kene atine wong-wong iku ya ancen tak gawe ngono. Gusti Allah ki gawe cara ngono. Dadi aja maido sapa-sapa, ya pancene tak gawe ngono, tak gawe ngono. Polae nggarakno dadi pelajaran. Satu. Dua, mana yang jen Gusti Allah iki pirsa. Wateke menungso iku pancene asline iku luwih lega, luwih puas lek ana perjuangan. Ngono. Dadi asline wateke menungso iku ya proses iku lebih penting daripada hasil. Ngono iku nek menungso sing cerdas ya ngono. Siji ambek sing enggak cerdas, gak pinter, iku pentingno hasil daripada proses. Berarti kayak gini, wong ngafal Quran gak sampean ngafal Quran. Kowe ajane nek Gusti Allah iku ya iso langsung sampean buka lapo-lapo lahir langsung procot langsung ngafal 20 juz, sakjane Gusti Allah ya iso. Tapi ya iku mang digawe proses ngono, cek lebih menikmati nang hasilnya. Sebab kula sampean nek moro-moro ngrasakno hasile, gak ro prosese, iku kurang nikmat. Contoh gampang-gampangan, aku itu nek emanan kelengkeng itu ya kelengkeng di sebuah kelengkeng ya biasa aja. Sering oleh berkat, kadang sampai gak kepangan kok, sampai isu, sampai ukure sakmene tapi isine sakmene. Ya kan wis isu dah, ya kan wis kesuwen. Padahal ibu ya kelengkeng apa tuh namanya bagus awalnya, tapi karena sudah terlalu banyak sampai nggak kepangan misalnya. Mangan ya biasa aja. Tapi ketika saya menanamnya, saya menanam dari bijinya sampai saya siram, saya pupuk sampai tinggi, mari ngono, saya semprot terus dipupuk lagi, disiram lagi, di apa itu diprunut lagi, di itu dirawat, di terus mari ngono, lho metu kembang, durung metu wae kembang itu wis seneng. Gitu? Seneng, boleh ngerasakno mulai teko proses apa. Jadi ngerasakno perjuangan prosesi mulai teko nanduri. Ngoten. Iku luwih lega, luwih seneng ati. Masya Allah, wis kembang, bareng wis kembang ku ya apa ya carane supaya gak rontok. Oh, boleh. Oh, disemprot ambek obat iki, cekne gak rontok. Tibake rontok, oleh apa telat nyemproti. Rontok akhirnya dari bunga yang sekian banyaknya, oh dari uang mek siji, aduh siji kita eman-eman, padahal pinginane di kulkas buat lengkeng gak tak rasakno. Ya toh, oh grok rontok siji ya iku rasane iki ya. Lah iki polahe ngrasakno proses. Ngoten. Jadi sangat menikmati sekali, semakin berat ya perjuangannya, semakin nikmat hasilnya. Ini betul. Iya, tambah terasa menikmati. Mulakno sampean delok wong sepak bola ini, wong sepak bola ya apa? Nek kate nglebokno nang gawang. Oh, lek wis gol iku wah mencolot, mencolot. Oleh akeh rintangane. Kan dihadang karo musuhe iku mang, karo anune apa jenenge ngono ku. Lawane iku mang kan yo kotak merono bolanya dikejar ke sana, dihadang sama musuhnya, dikejar lagi ternyata ke apa tuh pindah ke musuhnya, dikejar lagi ke sana, dikejar lagi ke sana, itu kan begitu masuk gol lega aja sampai sorak-sorak, sampai mencolot-mencolot, sampai sujud syukur, sampai digendong-gendong sampai koncone ya tak? Ya karena menikmati hasilnya. Beda lagi kalau kamu tiba-tiba bola itu digiring, nggak ada penghalang, nggak ada apa, tiba-tiba sampai di depan gawang, kata kipernya, monggo silakan. Gak ono perjuangan, terus kono kono wis akeh. Ya karena gak ada artinya masih mlebu bolak-balik. Eh? Mau sampean ngono nggak pangan dhewean, gak ono musune, gak ono apa, menyekel bal tok lebokno nang gawang. Dilebokno, dilebokno sih pengen 50. Gak ada rasa apa, puas apanya, nggak ada perjuangannya. Nggih boten? Nggak nikmat, tidak ada orang nyorak-nyorak, nggak ada. Nggak ada orang gendong-gendong. Nggak ada orang bilang, "Hebat kamu." Hebat apa? Aku sudah masukkan gol 50 gol. Ya gak tahu kalau di tangan. Nggih, nah ngoten. Iku perlune ana rintangan iku, Gusti Allah ku ya awak dhewe cek puas, cek lega oleh. Ngoten iku. Lah, Rasulullah ya diwehi ujian juga, diberi ujian. La yu'minuna bihi, la yu'minuna ora iman sopo mujrimin bihi kelawan nabi, bin nabi tegese kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad khalat hale teman-teman wis keliwat apa sunnatul awwalina, tindakane apa ya, tingkah lakune ora, tingkah lakune apa sunnatul awwalina, tingkah lakune pira-pira wong kang dingin, wong kang dhisik-dhisik, wong kang awal-awal. Maksudnya apa? Sunnatullah sudah berjalan, sudah berlaku dari dulu. Orang-orang terdahulu, kaum-kaum terdahulu tuh cobalah lihat bagaimana sunnatullah menimpa mereka, terjadi kepada mereka. Ai sunnatullah tegese tindakane Gusti Allah, tindak lampahe Gusti Allah fihim ing dalem awalin. Nyatane min ta'dzibihim saking oleh nyiksa awalin, bitakdzibihim sebab oleh gorohaken awalin anbiya'ahum ing pira-pira nabine awalin. Itu sudah sunnatullah dan sudah mereka ketahui. Wa haula'i utawi mengkono-mengkono kufar Mekah iku mitsluhum sepadane awalin. Kufar Mekah itu juga sama saja seperti umat-umat terdahulu ketika mereka itu takdzib, ketika mereka itu mendustakan Nabi, maka mereka juga berhak untuk ta'dzib, untuk diazab. Itu sudah sunnatullah. Misalnya Allah tidak mengadab, iya sakarepe, cuma sunnatullah. Wis dadi sunnatullah. Sunnatullah itu ya gayae Allah ngono, gayae. Modele Gusti Allah itu ngoten. Dadi nek ngeki azab ya gak moro-moro, ya ana anune dhisik, ana sebab-sebabe dhisik. Gak moro-moro nurunno azab. Iki modele Allah ngeten aja nih. Tak kirane nek moro wong sing takdzib gak digawe azab, ya modele Gusti Allah iku mantes-mantes no. Lek takdzib iku ya pantese takdzib. Dan iku. Ya kayak contohnya kelengkeng-kelengkeng mang lho, iku sunatullah. Aja ngomong kudrate Allah. Lek kudrate Allah ya iso wae. Kelengkeng iku gak atik disiram, gak atik dipupuk. Moro-moro nguwong-nguwong dhewe ngono. Ya iku kudrate Allah. Tapi sunnatullah, lah sunnah Allah iku kelengkeng iku mang begitu ditanam ya ada prosesnya. Nah, iku sunnatullah. Lek ngomong kudratullah ya kabeh Allah iso, barang ya iso. Tapi Gusti Allah itu duwe, di samping duwe kudrat ya duwe sunnah. Sampeyan gak usah mangan moro-moro wareg, iku kudratullah, iso Allah. Cuma sunnatullah ya mangan lah cek wareg. Kan ngoten iki. Nah. Walau fatahna alaihim, walau fatahna lan lamuno buka sapa ingsun alaihim ing ngatasé kufar baban ing lawang siji minas samai saking langit, fawallu mongko. Dadi sapa kufar fihi ing dalem bab. Dhallu niku lak tunggale sara niku kan. Nggih, kancane sara. Sara iku kancane kali. Dudu. Nggih. Kana kan kancane sara, kana wa akhawatuna iku kan ana kana, ana sara, ana dhalla bareng. Sak kancane. Fadhallu mongko dadi sapa kufar fihi ing dalem baban, fil babi tegese ing dalem lawange langit iku, ya'rujuna padha munggah sapa kufar, yas'aduna tegese padha munggah sapa kufar, saking dibukakno lawang langit yang munggah kabeh. Tapi mari munggah saking gak percaya laqalu mongko yekti ngucap sapa kufar innama sukkirat angin pestine den buntu, suddat tegese den buntu apa absaruna pira-pira peningal kita, mata kami sudah tertutup. Bal nahnu balik utawi kita iku qaumun qaum mashuruna kang den sihir, kang den sihir. Kena sihir awak ini. Yukhayyalu tegese den bahasae guru-guru kuno niku den cekro-cekro, maksudnya halu itu. Bahasa sekarang halu, ngerti halu? Apa? Hayal. Gitu? Halusinasi. Yukhayyalu den hayalaken, ya ngono sampeyan cek paham ya. Cekro-cekro ndak ngerti terus sama cikra-cikra. Oh, gak iso. Tulisannya kan cikra-cikra ngono ya. Cekro-cekro kok macane cikra-cikra. Apa kabeh ngerti cikra-cikra. Yukhayyalu den hayalaken ilaina maring kita apa dzalika mengkono-mengkono. Ya rujun uruj. Nah, cuma sama cek ro bahasa guru-guru dia cekro-cekro tak kandang sama. Saking opone, saking gak kiroe iman, saking wis emohe iman, wis anti, wis gak katene kok iman nang Muhammad ikulah gak lah. Bahkan iki Gusti Allah sing dawuh, andaikan langit iki tak bukakno lawange, terus mereka itu iso mlebu liwat lawang itu, pintu langit itu dibuka, terus mereka bisa masuk dan melihat keajaiban-keajaiban langit pun tetap mereka tidak akan percaya kepadamu, tidak akan beriman kepadamu. Bahkan keajaiban yang mereka saksikan itu mereka anggap khayalan, mereka anggap sebagai halusinasi saja. Ngetok langit sing koyo ngono. Nek munggah nang langit ojo sampai munggah sampean yo. Sampean delok tok langit aja sudah banyak keajaiban. Apalagi sampean tembus langit 1, 2, 3. Nanti kalaupun orang kafir itu menyaksikan, melihat sendiri keajaiban, bukan hanya cerita, tapi melihat sendiri, mereka akan menganggap itu khayalan. Mereka merasa itu kena sihir aku iki kena halu iki. Saking gak kiroe iman. Nggih, ngoten. Nah, dan mriki bayake enten sing keterangane yaitu wal ma'na fatahna babas sama bihaula'il musyrikin walau sa'adu ila sama wa ra'au ajaibaha, artinya mereka melihat keajaiban-keajaibannya langit, laqalu ini Niscaya mereka akan mengatakan إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. Ya kayak orang misalnya hipnotis atau apa itu namanya, sulap itu kan, itu yang di rekayasa itu kan otak kita, yang di apa jenenge ngono, disugesti itu kan otak kita. Begitu pula sulap itu, sing di kapak-kapakno itu moto kita, mata kita yang penonton ini gitu. Sedangkan ini yang sapu tangannya ya sapu tangan, kok tiba-tiba jadi burung merpati lagi? Bukan sapu tangannya yang jadi burung merpati, tapi mata kita ini yang direkayasa sehingga tampak seperti sapu tangan itu hilang dan yang ada hanya burung merpati. Itu dicekro-cekro, disugesti kayak orang dihipnotis apa itu kan. Nah, mereka merasa seperti itu. Ini gak sungguhan, ini gak sungguhan, ini halusinasi. Ngono kok saking dibuka no langit. ولقد جعلنا والله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على وأشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب والأهل والأصحاب عدد طش الصحب واختم لنا إلهي بالخير عن دواهي والحمد للإله في البدء والتناهي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.